Wes ora usah baca 1 2 3 4 5 6 7. Nyampe wis tunggal tak nggih. Oke, boleh. Lah kowe ngerti iki? Iso apa Pak niki? Ngerti apa ora? Mboten. Lho. Mboten aku. Mau kan ngomong piye? Ora, iya. Bener kowe ndul. Sing ndi sing mbok pilih? Burine. Lho, Ngerti niki ora? ngerti no. Oh ya wes ngerti. Kok iki. Ana Lope, ana Wiwi, ana Mayang, ana Dita. Nah, Kok ya pas lek mau golek sing rondo kowe. Lho, piye to Pak? Rondo niku status. Heeh. Tapi aslinya dia tuh memang tidak berkendak untuk menjadi janda. Untuk Niki berpisah. kahanan. Heeh. Yang penting orang nglakoni apa-apa niku wis apik ya to, Nduk. Dijogo ya. apane? Ya maksudnya paling gak marwahnya sebagai seorang wanita itu dijogo kaya buah iki. Nduk. Kowe kok milih Wiwi ku nyapa to Mas? Kowe kok milih Wiwi? Yo kan sing apik dhewe saiki lho, aku tukar tambah karo bojoku to mbok vario siji wani lah aku. Lah kowe motor grene kreditan lho kok dadak arep mbok tukar tambahke. Gendong, Mas. Mong aku mbakon bayar. Oh, bayar piye to? Aku tau kon gendong bayar. Iki kan pas. Iki mah kowe ngerti ra? Apa? Ngendikane Buwa mau, Apa? Bu Widowati ngersake pramen ketoprak. Paham ora kowe? Ketoprak. Lho iya no. Judule apa? Judule iki Damar Wulan Ngratu Minak Jingga Edan karo Kencana Wungu. Pemainnya sapa? Pemaine rasa kakek ya wong telu iki ae wong tanggapane murah kok. Iki sono kon iki. Sing njaluk sapa mong? Sing njaluk Bu Kami Tuwa, Pak. Bu Kami Tuwa, Bu Widowati. Widowati. Oh. Kowe dadi apa? Aku biasa no, nek koyo ngene iki paling yo bambangan. Dadi Aku dadi dayun. Dayun kok bambangan Damar Wulan. Loh, gak bambangan kok iku. Aku dadi apa? Damar Wulan. Ora Damar Wulan kok gundul. Kaya Minak Jingga ya? Minak Jingga. Terus iki dadi Kuwi Kencana Wungu. Damar Wulane sapa? Lho, Damar Wulane Pak Kangko, mergo gagah dhuwur bagus. Saking ketoprak mboten? Iso. Lah ora percaya aku. Saking ketoprak? Iso. Yai Bani Madrim. Lho, jenengan aja omong. Nek omong kula niku percaya wiraga. Wiraga utawa Ekspresi. ya bersikap cara mlaku cepi-cepi nyun sewu. Jenengan jumeneng. Ngetoprak koso. Ha. Aja dicekeli ngene. Damar Wulan kok nyekeli ngenean. Piye? Sikap sempurna. Ha. Dodo dibuka. Jeplang tangan. Bokong rada ngecet sithik. Nah, pun mlaku. Ya wong kudu ngising. Sakit nggih? Iso. Ceritane niki mangke awake dhewe Minak Jingga karo Damar Wulan teko teng kene Dayun aku celuk Dayun. Oh ya Dayun Iki- teko ning Kencana Wungu. Ning gone Begitu aku teko terus kowe ngrangkul aku terus ngambung aku tapi aku cocok gelem. moh, kowe moh. Gelem aku. Kowe iki moh kok gelem. Lah aku gelem kok diambung. Lho lah kene kok gelem. Lah ayo kok. Tapi kon ngambung tenan. Yo ora lah nek Engko ngidoni lah ngidoni. wis pokoke aku tarayu gak gelem kene wis melayu. Jaluk laporan ning Damar Wulan kowe seneng karo Damar Wulan ngono ya. Iya. Berarti ceritane ya. Insyaallah. Yuk, iso ra we bendrong sik jogete. Anu disara apa ora? Ya disarno no. Piye siap nyara piye? Yo tururuk no lho, Bre. Nyarno iku sesek to modern iki. Lho, lah nyari ya biasa rene Nyar kok. halah aku ketoprak lawas Konjuk para tamu kakung sing kreatif. Lho, lah nyarne ketoprak yo ngono kuwi to, Be. Rahasiane dhewe opo kok nyun kagunging paksami sugeng pinanggilan ketoprak iku cara lawas. Lho, aku dene Iki rondok bonafit Pak nggih. Oh, rada modern. Lah rada modern. Piye? Perhatian pada Bapak penumpang semuanya, selamat bergabung dengan Ketoprak Dwi Jolaras Indonesia. Bapak ketoprak ini adalah ketoprak yang bebas asap rokok. Juga ketoprak ini akan ditempuh dalam waktu 3 jam 40 menit. Iki pramugari yo, Cuk. iku kaya pramugari iki kok. Nah, iki Kira ora tau numpak pesawat aku. Ayo ketongane Mas. Ini. kowe iki iso tenan lho, Be, aja ngawur-ngawur, aja iso-isonan lho iki. Iku aja. Tabuhe. Lah kowe nek gak ngerti yo Lho kok iso kuwi to. Ini Mas duduk. Oh. Piye? Mas, nek kentongan kuwi tabuhe cilik. Soale iki kentongane wedok. Lah nek iso wedok. Nek tabuhe sakmene. Sakit. Apa? Ngono lho, bayang lo to. Ku iso bayang lo ora sampe lho. Eh.
Tabuhe sing cilik, tabuh gedhi lho sakmene. Ngene. Aduh, aduh. Ngapa-ngapa kowe iki diwene kok ya ora matur pun to, Be? Kaya dipasne. Pasne apane? Lah mosok ngene iki digawe kili ta, Pak? Dipasne iki lho, sampe lho, rene. Gede ke gede cilik kecilikan. Sing pas. Lah iki lho. Ah, iki pas iki. Iki nek subuh sakmene iki. Heeh. Yo. As-salatu khairum minan naum. Syarat, Bro. Ya anu kowe dandan sik no. Dandan sik kowe menak jinggo dandan sik. Minak jinggo nyapa ki dandan? Lho dandan menak jinggo kok dandane kuwi ya elek menak jinggo kok ngono kuwi kok. Iki apa-apanan iki? Menak jinggo iki dandan BTB iki. Minak jinggo gak ganteng kok. Ora menak jinggo iki elek kok. Mati kowe iki ra iso ilang EB. Ganteng barek ya? Mosok ganteng. Lah, ora percaya. Piye? Kocok. Kok dandane Mbak Dwi sing paham. Tak dandani kene Mas. Ben ganteng kok aku ben seneng. Ono demit. Apa makmu dhewe Oh, guyu? jare ngono ki ben ganteng kok aku ben seneng. Ben buari bagus lho Be iki kok. Nyapa lakone minak jinggo berarti lho. Jalukane Bu kami sepuh kok. Ceklok tak tewapuk pisane lho. Aku lho isin karo bojoku ngene iki aku. Lah nyapa isin? Rasa isin wong ganteng kok isin. Ganteng Be iki kencana wungu ra kur-kur. Lah kene. Iki amene. Rumah samu ndas pilatur-latur. Tak jebret karo ukuran. Ayo. Kepain di mau? Kayak ketengane iki, ngene iki. Sing kenangi sapa? Jenengan to, Pak? Ini. Nah, oke. Oh. Ah, Dayun. Bisa ra ada sih. Mau cokap kacari tok. Kok jong klenteng aku berarti. Nyai Arjuna. Klenteng Pak kok, Pak. Nyai Arjuna, pun Kakang Mas Padhakno nyanyi. Joko klenteng. Minat jinggo sikile. Minak jinggo Sikile. Gejek sitok. Nah, sikil sing tengen diangkat. Lah. Ini. Iya. Omongane piye? Terus omongane iki. Dayun. Ayo. Nyawo lurae. Ayo. Aku iku. Aku. Iku ku aku. Iku ku aku. Goblok. Gagah. Ben ora teles. Kowe ku cerewet ngurusi minak jinggo iku. Sirane dikai sotek ya, Bing. Ya mending ngono kuwi. Dayun. Susuran. Jono susu. Kaya eling-eling soto mau aku. Gawe to. Iki susurane Be. Anu, apa jenenge sing lagu sedih. Luntur. Telutur kok. Ya, Telutur. Sedih ta, Pak? Telutur, Mas. Iki Sikile lho. joget tak kiprana apa ya? Wes mati kekunci dhewe. Apa? Kekunci sih aku dhewe. Ya iki kok ya. Ayo. Jawo lurae. Awet dhewe sekoleh. Ojo sekolah. Biasa wae. Kelingan aku. Kelingan apa? Tonggoku mati diringi ngene iki ya. Biasa wae. Ayo. Jawo lurae. Wes teko iki. Wis teko taman. Wes teko taman. Ayo. Jawo lurae. Timun sigarane lurae. Ayo bangun negarane.
Ngetan bali ngulon. Apa sedyane kelakon? Sarip tambah asa lurae. Hati mengurip jok gawe gelo. Sriwuning mustika tuban. Nek ra penting ngrasa wi anak. Ayo. Dawa lurae. Gato irungku. Pari kesit jumeneng ratu lurae. Sakit hatiku wong ayu. Akencana wungu. Bocah kok dinok diblong. Dawa lurae. Aku ra nyelok kowe. Oh, gandang nyeluk-nyeluk lurae. Kangkong. Dayun. Oh iya aku Kencana wungu. Kencana wungu. Sikile yo. Rada maju. Lah, Tekane ning papan kene kencana wungu. Rada mbukuk titik. Aku. Oh ayu. Waktuku kecil aku tak tahu yang mentil menggigit. Ku kira pentil, aku sentil gak tahu yang pensil. Hahaha. Samsuri. Dayun. Dawa lurae. Mau ya aku nek sing nangkep karo rasa Samsuri. Manuta dadi bojoku ya kencana. Gandrung lurae, gandrung lagu sing modern lurae. Iku lho, ancang-ancang lurae. Ayang-ayang. Ayo. Sambil nadene Mas. Ancang-ancang sing ambil nada lho, Bi. Nada-nada. Cowok-cowok ya nadene ya. Duh, dewa-dewa. Iya. Iya, cecek ora? Duh, dewa-dewa. Lho, sih. Yo ngono kuwi lho, Bi. Terusane piye? Raja pucu ing cemara. Duh, dewa-dewa. Ne asma Ing asmara rajan pucu ing cemara. Angin kang teka sasat gawa gending tresno. Ora sakit. Kecal wungu. Dina iki kowe manut karo aku ya wong ayu. Emah aku emah. Manut karo aku tak pek bojo ya wong. Emah. mang sikat mawon lurae. Sik to tenang. Pemanasan. Oke lurae. Gelar kloso. Dawa lurae. Tengah tegalan lho. Neng-neng ya. Manut karo aku ya wong ayu. Rupamu elek aku emah. Lho, sing goblok iki kowe. Ora iso. Wong aku seneng karo kowe kok ora seneng. Lah wong kowe elek kaya ngono masa aku kudu seneng. Walaupun elek tapi kan aku melarat. Lho Sugih lurae. Manut ya karo aku Dadi wong ayu. peksa Aku lurae. ora seneng karo kowe. Rukun Islam. Mas Kang lima puniki. Mas ya. Bocrok. Gandrung Gandur kok tembake religi iki kok. religi. Guru sing apik apa? Guru sing apik. Ya liyane lak akeh. Slendro apa pelok? Pelok. Pelok melok abahe lho, Iki Bi. pelok. Pelok iki pelok iki sing iki malah jo pelok bareng. Padha wae. Oh iya to? Bareng karo 6 padha ta? Waduh iki kualik lek nata. Neme karo nek kono. Ya ning tawang ngono ya kena. Ora rasa cerewet. Oh iya. Damar ulang metu marai minyak jinggo. Pamintaku lho, Be. Duh wong ayu. Ayo Mas yo. Papucane ngati. Manut yo wong ayu. Ayo to. Ayo. Lho jailmu ngono, Be. Wong aku ora seneng karo kowe kok mbok peksa ta? Lah sing goblok kowe karek nampa wae kok ora gelem. Sithik mboko sithik, Be. Wong ki ra melu ngetokne sing ngetokne tresno kuwi aku tamponen ya wong ayu. Ma, Cepet-cepet sawono. ngerti ora? Aku ya ora seneng karo kowe. Sepet-sepet. Aku senenge karo Kakang Damar Wulan. Damar Wulan kuwi Iya. opo kena kencing manis saiki. Kencing manis, kurang manis tambahi gula asli. Manut to karo aku ya. Emah, Ya.
manis. Kurang gilani kaya ngono kon Kaya kirek aku lho. Manut ya. Manut karo aku. Panjenengan mbok purun mawon kencana wong. Ripin Yun. Nyuwun sewu Gusti kencana wong mbok panjenengan menika welas kalih Gusti kula insyaallah tresno sithik. Dayo nang ngerti insyaallah iku apa? Apa dayo ni mualaf ngono piye kok? Ketoprak wis malap iki Be, wis malap. Pun panjenengan mang tresnani kalih Gusti kula. Lah wong aku ora seneng mosok kon seneng. Ya moh aku nek dipeksa kaya ngono kuwi. Kowe ngerti apa ora tekaku ning Taman Kaputren kene ana 5 perkara. Taman apa? Kaputren. Iya, 5 perkara sing nomor 1. Kuwi maca Quran sak maknane. Nomor 2, Wong kang soleh kumpul ana tobat wis celuk Iki bar ngaji kan tita jane. manut. Kaya ngene. Ora samarai. Ya. Kaya ngene wong nandang asmara. Ayo gelenggot ayo. Iya ya pinter. niki lho. Kula padoske nggen lurahe. Mojok-mojok ra apa-apa. Lurahe pun kula padoske nggen. Lurahe. Lurahe. Sumu, Sumu. manut ya. Ayo. Aja kaya ngono. Kencana wungu. Moh aku mau. Tuk tuk. Kae lho sing keprak lho. Pun kula cegate mriki lurahe. Yen tak gawe cara halus kowe ra gelem lagi karo aku, apa kudu tak udo paripeksa ning papan kene. Manut. Kakang, jenengan tulungi kula. Sopo sing godho karo kowe? Nika wong elek. Rupane kaya apa Welek rupane welek lho kowe lho. Kayak gundul. Kowe iki lho gundul sing diomongne anak iki awakmu. Gundul. Sing ganggu kowe Aku, Deng. Ndase kebul-kebul nika. Nyapa? Kowe wani tetulung marang kencana wungu sapa kowe? aku Damar Wulan. Wong lanang sing ditresnani karo kencana wungu. Tidak bisu. Bisa. Bisa, Deng. Kencana wungu iki calon bojone Minak Jingga. Kowe kudu pedhot karo kencana wungu. Pedhot karo kencana wungu. Ora iso. Si keparut kurang to. Si keparat. Sekeparut iki parut raimu yo. Gangsaran perang be iki perang iki, bar iki perang yo. Manut pedhot karo iki ora. Ora bisa. Ora bisa. Ora bisa. Bolo, buta. Yo, ngadeg kabeh. Ora nek. Ora iso golek bolo. Kabeh iki wadya balaku. Minak Jingga ora di bolo blas duwe. Ora duwe. Yun, rangket sama Kae wedi karo aku. aku. Hei. 150 pen. Rangket. Pasang Ora iso. Bayarane do 500-an. Sing bayar aku. sampean tresno karo Iya. Mbak Rewangi pecah dodo utang Ludira. Iya. Paribasane sedumuk bathuk senyari bumi. Oh, bener. Bener. Ora mentol karo muni kuwi. Dadi sampean tresno ora ana wanita liya kejaba kencana wungi. Iya, bener. Oke, ra apa-apa, pek-pen. Aku tak golek dhewe. Wah. Ayolah, entuk sing gemoy, Atak gendeng, kemana-mana. Kae kuru, iki entuk lemu. Hop. Loh, lek Wong ayu kate balung pakil diut. sik Bebe, lah kok mbok pilih iki sapa to Be iki Be? Iki sapa? Aku milih iki. Lah kok kowe milih Lah kono wis tresno karo kencana wungu, bojone dalang tak pek genti. Terus aku ra mbok perjuangke. Nyapa? Kok terus kaya ngono karo aku? Ih, bojomu nesu lho. Ya mau gak oleh. Bojomu nesu lho. Gak oleh. Ngerti ora? Bojo kuwi paribasane garwa sigarani nyawa. Terus Aja meneh kok dipek. dilirik enes. Lagi dilirik wae lara atiku. Kuwi bojoku lho. lha sampean milih iki yo. Aku apa salah? Iki mantan di dalam Kok cerita. iya? wedok kuwi dilarani atine ra apa-apa ora dikai blonjo, ora dingonyi ra apa-apa ning siji. Apa, Mas? Aja nganti diloro ati apa meneh dimadu. Sakit hatiku. Jajeng kepletot wungu. Kencana wungu.
Sampeyan milih iki ora? Sampeyan milih ndi pun sakniki anu. Loro-lorone. Ora iso. Pilih salah siji. Iki apa iki? Iki Pilihane beda. Cikoke Boki tresno tenan karo bojone apa ora, Mas Kangko? tresno apa ora karo bojone sampean? Ya tresno karo bojo. Upama sampean ana kedadian apa karo bojone sampean Tanggung jawab. Tanggung jawab. Umpama bojone sampean dicolong wong njaluk tebusan 200 juta. Sampean piye nek nglakoni? Kampung kok sampean ku bangkrut, ora duwe apa-apa, mobil nyewa, omah ngontrak. Carane piye? 200 juta akeh men no. Ayo kudu jane tresno karo bojo. Lah pas ra duwe dhuwit, nek duwe dhuwit ya tak tebus, pas ra duwe dhuwit ya bingung no. Ah, dadi ora tresno. Lah nek kowe tresno karo bojomu, Tresno. upama kowe melarat-rat ora payu tanggapan, omah ora duwe apa-apa, mobil gak duwe, omah ijeng ngontrak. Bojomu digonjak wong, diculik wong, njaluk tebusan 100 juta. Piye kowe? Tak nyang no. Lho, lah sik Bojoku sadurunge rabi karo aku 350 budal kok. Apa meneh kok 100. lah bojomu ngopo mbiyen? Biyen nek Gang Sewu. Oh lah iya. Dinyang, Pak. Oh iya, aku ora tau nyang-nyangan masalahnya. Wong Pak Kangko ki piantun sing bijaksana, Mas. Iki meng cerita iki mau Cerita. pramen suwunane panjenenganipun Bu Kami. Itu loh Pak, itu loh Pak. Ini ngawur di atas pentas itu milik umum. Itu tapi profesionalitas. Ini juga tanggung di kabin milik umum. Monggo bapak-bapak sing bagaimana ini. Ini kontrol iki kowe, jangan mengartikulasikan supaya ono kuwi. Iki ono galane tak dalang iki. Lho. Lembang pisan berkata Iki Budui, iki kawane Mas Kangko, iki presiden debat iki. Kesuksesan Mas Kangko itu mergo jurunane Budui, sing tanggung jawab. Ora ayo Mas ngono ya. Sumber mulu kan. Makanya musik kamu model. iki ana sing Losari. Nggih. Nah, menika saking Mas Entung. Nah, saya Losari nggih. Ugi menika wonten mandul saking KPK Komunitas Peternak Kangko Pare. Maksudnya Mas Gawe. Lalu baca bocah tombongan kalian ayah-ayah. Lestari nih sih ya Mas. Bicara campur sari gamelan musik. Coba ambil rame-rame lah, walaupun garam di laut, asam di lambung. Asam di gunung, asam di lambung, asam lambung. Kita tetap berdua ya. Orang kali itu. Ujungmu lu. Dewi Anan. Sayang. Iya sayang. Beribu-ribu bintang yang ada di sana. Saya tidak akan mengalahkan cinta kita. Oh, Mas. Beribu bintang di langit. Ya ampun.
hanya satu yang percaya. Aku sangat sayang sama kamu. Apa ya Thomas? Kowe malah kowe petok dobo. Banyak kok pengen gitu kuliah ngobrol serapa. Sari ya. Sari. Oke. Musik ya, musik. Langkah pakai. Ya.